Kerja bareng dengan Vidya Rental Audio memberikan satu suguhan, memberikan satu hidangan berupa tembang-tembang dangdut koplonya Jawa Timur. Kebahagiaan dilewati tahun-tahunan. Barkui sayang-sayangan, kadang beda pilihan nganti pedot balian, mendong tanpa udang ketemu lan kelan, kabeh kuwi sing diarani perjalanan. Lonjok gak katokan, nanging saiki wis dadi kenangan aku. Karo kowe wis pisahan, aku kiri kowe kanan, wis beda dalan. Kenangan aku karo kowe wis pisahan, kamu kowe kanan wis beda. Saya ketemu sak syutingan saya ketemu.